Wah, ini kok lagi bunga iki kok napa? Yo mesti. Partek 10 juta. Lho ndi? Tak melu iki gawean sepi iki aku soalé. Piye? Ini ya ceritani. Aku makan resik-resik neng lemari, iku nemu BPKB. Jero BPKB ne iku ono duwite, duit kuno. Wis kunone pol. Terus tak gawa ning bank. Diijoli 10 juta. Lho ayo ra melu aku sih. Sik iki kene lho, sik. Ora iso ngono. Iki aku duwe ning omah Play iki. Iya, lha lumayan kok nek 1 juta kena gawe kowe rabi yo. Ngene lho, aku mau kan tak tinggal ning kono iku sak BPKB-ne. Lho jancuk, iku jaminan suwe. Ora dijoli 10 juta. Sae. Apa? Telak kadang. Sae. Apa? Hotelan tinja. Kok masa iku? Iya. Enak ta ora? Enak ah. Lho. Mau ayo. Lali ya. Iku lumayan iku untuk 1 juta. Oh, dak iso ya. Gini kok ra iso? Lali aku.